Ngapa sih gue, Bre? Penayap, ada nyemplung. Penayap ora paninyo ora jangan langi. Kelelep malah dadi gawe.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kondengar saring Gusti kang purbing jagat dewa matur nuwun. Dina sameika kadyan baru dan terang-terang wayang. Dereng nepangaken nggih. Kula ulun Karto Diwiryo saking Desa Kemiri, Kecamatan Sumbio, Kabupaten Banyumas. Intinya dina niki badhe gelar wayangan Petusan Dekawa seri 4. Intinya kula nyuwun doa pangestune panjenengan kami mugi-mugi saged kasembadan pun. Boten kangge kula nanging kangge melestarikan wayang gaya Banyumasan yang hampir terlupakan. Intine kados niku mawon dinten iki mungkin dadi sejarah nggih yo tambahi pangestu. Lakone bawor digrebek. Lakone apa, Dulur? Digrebek nang apa kowe? Ya mulane malah nganti rampung. Dan tambahi pangestu nggih. Monggo kanca hadir talu Banyumasan.
bumi para pengetahuan sinten ingkang gambar sajroning kelir mangke punika iluna pamor jenengane kita pamor dasar pembaru pepol penekanan anaknya kemar sing kurang kang cinipta datang main-main ora main-main main-main keluar semaronan berwayangan berwayangan dalam menunjuk dari si pamor ia tahu oh belum gembulang irungan ayo meton ayo pulang mata menor lambeng gue batu ketua nanging hati apiran sayang kalau tadi kaya ngapok gambarannya mau nerima ya si power ini alatan baru ke power duwe kocok gue pangerten kafe sedaya panasnya wakaf tapi power debote jenengane Nini Wakem sapa sedulur Nini Wakem ya tanpa beda itu juga power nalika semana sing dadi kuwi atining tarifa datang wonten balik kula mau Putihnya hilang ayam apa lumampai di tenaga latih warna
Padang ora pangling kaya bojo inyong dewa. Wakem. Apa wae kane Mas? Ana pangundang yang mikir dinasat nang sawah dudang. Oh ya tadi kaya gitu. Inyongnya dibingung-bingung lungan. Anak apa kan? Bingung-bingung lungan. Ujar tak saja ini. Ujar tak lemani kok malah. Tidak. Boy ngerti apa orang? Anu apa jane? Orang ki apa riko? Udiku sinangan dia ke ojo bila. Wong lanang kelalenan. Wih bocah ngatasé 20 tahun si kelalenan, orang mari-mari. Wih helm keri. Kelalenan main. Apa-apa gane keri. Gane dikit putih beila baringan. Udah manut dengan menungsang kenggoran dipilali wakil sini aku member baik dong lah. Kalinya ada kesukaan duit yang kesukaan aku cuma kakaknya gue. Dengan kelalenan baik dikit putih besok gelap kelalen kalau bocornya deh. Sabar. Ngomong murid yang kayak gue. Inyong yang rumah sari kita sewadan aja yang anak dewa. Anak dewa apa? Ya inyong dulu anaknya Semar dulu kan dewa. Ini sini pensiun. Apa dewa pensiun? Dewa pensiun. Dimutasi dengan tayangan dari yang jaga. Mulane anggere para dewa ki ada kalarengan badhe menungso ora mikir. Gare nang dia kok boleh nang pedangan lah. Ya, dari kita lemari. Lemari ya lah. Gare apa digundul kucing. Lah kucing orang sing gondol kucing. Uteknya dinggo, uteknya orang-orang, uteknya orang dinggo. Astagfirullah. Nyebut. Gue bocor ada, orang lu dan orang terus tapi tak gede nak bini. Lambuna karo perika lah. Dari pintu kan boleh dikubah. Buaringan yang nanti kunci tinggal harus nanti rongan dan dibadak belusuk sing penting kudu ketemu jangan sing hati-hati tidak jangan di kesoren bali nih yang punya papi.
metu omah. Dadi wigati goreti. Pusakane wujud putih Banyumasan. Awet putih tinggalane kakini ora kena ilang. Nalika mana ganti Kang Winursita. Tunggal papan sanes panggilan. Kambanai pada gombang kumulane. Nangge punika narendring gombang kumulane Prabu Permana Dewa. Ngawe sang janik hormat jalan janda puluh tanjani.
Siwe 10.000 lah kena. Pun dari kali-kali ku sih. Dari ampun jangan ada di pelok. Kalau tutup 10.000 orang pasar ini. Ini kan kita terpedikan dulu yang mampu. Sana ini jangan kebohongan ya. Wala terkata putih bapak. Kenapa belum menikah sakit Cina pada begitu? Sakit baru ya jadi temanin malah hitam pada belum geningan serak-serangan. Sarak-serana bapak. Sarak-serana ini pun menapa bapak? Boten wonten sanes. Dipun acarane suka dikorban betul. Beda-beda. Yang minum tahu di jalur itu dulu. Lagi kenapa gedung? Negaranya itu dengan akan sesaji korban. Sesaji korban ini tembelnya berduskan di kata patang puluh. Wih, rata. Rata buatan mani. Ada maring. Umur negara kan di kelanjuan itu jangan saking laris. Satu hari pagi anak ini kok jadi tujuh. Negara kanan itu kenapa gedung? Bedanya walu ya jadi kudu ngobong umat gedung si gede dewek nangol. Baru walu ya jadi teman firman. Raja menawi praja kumbang langit. Beriku kedai kados pundi menawi panjenengan purun kula badhe ngeningaken cipta muri wonten wangsi ting dewa. Inggih kula nderekaken Bapak, kula nderekaken.
sining dewa ya wis. Wong aku ya wis. Mesti kesempatan doan. Rajeng serananipun Raja Gombak Oblar kakek balik ganti depanir para penapa bapak orang lanali. Tutup dianaknya sesaji korban. Tutup dianaknya sesaji korban. Saji korban pun menapa kendem dase bawah. Kendem dase bawah. Mereka akan melayun pamit masih kaki-kaki aja kayak bocah ini soalnya. Ini aja kelarin pun bapak gak lagi makin gini. Amun khawatir bapak kan menikah 7-6 orang bungkus kenapa katanya orang ganti. Oh saya orang ketemu kenapa dong. Apa tuh kudanan. Ini kabar mengaliknya. Pakai berwarna sedih. Rata. Jangan bersifat dalam ginon. Jangan bersifat dalam ginon. Calonnya yang langsung. Wajahnya dalam ginon. Ini kenal banget gue. Ini laras bapak. Ini laras. Akhirnya jangan makan ayo. Wajah para sekilar apa-apaan. Kalau semangat boleh dipower ayo. Iringan untuk madras main hak.
apa gue kamu? Kowe. Kowe apa? Wah. Udah dalam karek. Udah dalam karek udah. Dalam karek di dekat kita. Aku Tumenggung gembira langit. Aku Tumenggung sani sondruk. Tumenggung sani sondruk. Bener. Penjenengan badan warung ngapar bebek-bebekan. Bebek-bebekan matam. Saperlu mundi nomor ratu kelimur temati kirulah bangun. Singgal dari sarasana sesaji korban. Murid perajat Gambiru. Kumbang mau langit. Kakek waria dati temah nimar. Jangan dikawaya itu sitan. Madai badai bakal dikortuban. Perdita dari bangduna. Anak kecil perdita kaya. Orang mandel lah perdita kaya. Tadi di mana ada bakul obat. Ini gue ngomong digugut pada dukun aja juga. Orang kakek tetap bawa nanti. Untuk bawa orang kuawa lalu tak. Or
sapa kami langit. Wadya Bali Prabu Berwarasenti. Luwe karo sing lebih. Mana Jaya Pati Bawor dadi serana korban. Muli negara kegal wayu yo jati temah nirma. Orang sah boleh disorana di kader-kader pandangan. Wah, asu dikenal pandawan ini pun. Sobat bareng dari tak kembar seperti kuasa padu kerenjangan. Rela pamitamu tepat dengan tukang-tukang pencopot.
Inyong yang marah gelem dane gelem lho. Enji semreho mandang. Ulang aja tebak. Apa jenengan? Wis maju kelalen. Tak belani patine. Kakang gamila langit sonos apa jenenge? Sani Sondra lah sono Sondri. Negara Sani Sondra kita di sono Sondri. Tak belani patine maju ayo. Sumut mati. Unjuk donga kagem Sani Sondra sabun pecah. Mugi-mugi Gusti Khotimah garung ngangkat lumbahe kebot. Ditunggal. Leren sawetara lawan begar. Intine anakna wayangan metuk sandekala. Metuk srengenge. Srengenge surut golet berkah barokah sing kuasa jajat. Iya panen bener. Moga-moga pada ngerti wayang Banyumasan kuwi kaya apa. Ajawane wayang Banyumasan kaya iya jenengan. Ki kaya pagelaran zaman gemingen. Pagelaran zaman gemingen tapi iya mah. Ini penekawannya penekan sabrang inyong lawan Rika. Gaya duwe kaki iya mah. Sosialisasi moga-moga kaulah muda pada ngerti marang wayang Banyumasan antara ibu-ibu, bapak-bapak sing pada mirsani nang dinake orang mung sing rawuh kene uga sing streaming uga sing datang ketinggal siapa? Sing mandu ora keton asal bilang lagi ujung bidah apa anak kan bayan sing reksa oh iya
Lah kowe mau intine udah ngaturaken genging panuwun dhateng pengelola gedung Wangkalan Gedung Tampak Kuda Ulung Kalta Diwirya lan para pengerawit karya sasmita ngaturaken sembah nuwun. Intine sampun diundang maning nang kene. Tepuk tangan sedulur. Lan ingkang dongaken muga-muga Gedung Kamel lan Gedung Akal dadi pariwisata sing gayeng bawana. Wong kanang kene pada ngerti pada kenal arep dolan. Iki ya wis virale nang apa? Ana dalang nyemplung gedung bojo viral. Monggo nyemplung maning. Agi jero apa ora wedi ya dongan dinong. Lalu gangaturaken genging panuwun dhateng Sanggar Seni Candra Birawa. Nangge punika Sanggar Seni sing nampa kenalan titipan regani pepunden kula Bapak Kukuh Bayu Haji lan Mas Bima Setiaji. Alhamdulillah disponsori malah disili wayang. Inong ngelawan rekaya kaya gue kaki wayangnya kana. Intine genging panuwun kan tanpa perbedaan Mas. Tepuk tangan kagem Candra Birawa. Ya terus apa mening? Ya biasa menggening meduk sandi kalau mestinya anak tanya jawab. Siapa sing bisa jawab dia jawab. Pada gelem napa boten? Anggora gelem sakit Ayo. Ada nang ono kanang metekon beringatku. Intine arep tanya jawab nggih terus. Wayang sing tekel ndi? Nah, piye? Wayang piye? Keton mbok? Piye jenenge wayang sapa ngatur? Wah, nih, eling-eling ben makan. Assalamualaikum, Dek. Mikir liwat Pak. Kamu dah? Bonek kenal. Belut Bapak. Dek. Namine sinten? Kakak. Umahe ngendi? Karang Salam. Oh. Ngene karo sapa? Bapaknya karo mamake wis alhamdulillah. Dalang sidik ya. Ya moga-moga dari dalang sing kon amin. Siki dijelaskan dijawab. Piye wayang piye jenengane wayang sapa? Bener eling-eling banyak. Bisa jawab benarnya berapa senamoyo. Siki takut maning. Sing kepenak apa sing angel? Hah? Sing angel? Oh, bisa. Ora dikono dulu. Siki yang arep tetakone. Ana sing ngerti jenenge anake Bawor ngatur. Lah dia ibu-ibu berkerudung pink nyomadan ora panglinggir. Alik, ini udah Lik, njajal dijawab. Oh ya ditepangna disit namanya sinten? Oh Ibu Penny saking Kemiri. Oh adik adine Rama.
Dipeni jajal dijawab anaknya bawor jenengnya siapa? Peter eling. Panayagan kakek merotas ya. Panayagan Gilora mope, mama. Gilora kakek ayo. Jajal takon maning. Sapa sing ngerti jenengan Lurah Negara atur, naik dulu. Ijo ini Banyuwata. Mubong, lewat tangkot. Iya lah. Biyung. Assalamualaikum, Bu. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Asmaniku dinten, Bu. Kulo Asmanipun Sri Aryani, Seraing Desa Tenagakala, RT 4 RW 3. Oh, terus kangen dan detail. Komplit nang takone jan orang-orang lho. Sinten namine Lurah Negara. Lurah Negara. Imam Santoso. Bener ini. Iya, takonnya nomor-nomor. Woi, halo. Padahal jeruk. Oh iya. Oh, berarti. Jangan lupa keluar. Nah, kita takon maning. Dari sisi. Takon maning wayang ya. Sebutna adine Dasamuka sing gede dhewek atur. Bapak sing gak ngomong, Bapak. Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam. Saking mudilan asmanipun sinten, Bapak? Ulo saking negara. Nggih. Namane Lari Pratoyo. Oh, nggih, iya. Menawi kula namine sinten, Pak? Dalam ulum. Pak Balangun dan apal batos di Pak. Nah, kita ketemu orang garis. Ceduk aja. Ya. Siki disebutnya pertanyaan. Siapa adine Dasamuka sing gede dhewek? Ubok anu. Eling.
Kedung Kampak Selanegara kon ngajari meneh salah siji perwakilan mangga disebut Ricik-ricik Banyuwangi. Sugeng sonten Bapak. Sugeng sonten Ibu. Ayo. Alhamdulillah. Sami sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mas Lulu. Oh nggih, kering-kering. Nunggu. Oh iya. Lu muni iki kudu. Ayo maju. Alhamdulillah. Ya iya. Monggo Bapak bukan sing arep dibedal. Oke, Mas Lulu. Selalu alhamdulillah ya barang lalu bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil mursalin wa ala alihi wa sahbihi lu dewu gulo makili kami pengelola Kedung Kampak alhamdulillah terbuka gulo tapi maksu satu kepala desa negara komandan gulo Kampak Kedung Kampak loho sedaya penonton dan hormati Mas Ulul Katur Dilio kami memilih sakrobaku kalian kita kali talibut Tinggi. Ketika bulan Ramadan lalu bersama ibu bermantan ibu atau di video kalian kalian sambil kopi kan kamu ibu Ramadan Kedung Kampak itu nanti pagelaran layak untuk saudara Di Matuk saudara ya. Jadi kalau pada ini saya kados ini Mas Dudung laksir doyeng namun dikali program sore menika nanti lantaran panggung menika Mas Dudung atau Dilio Mas Dudung iki menika atau Dilio ilmu nggih Dudung ilmu sadaya belajar anggenipun ngrepangkosi wayang Banyumasan niki papan nanti dipun nggih Mas Ulul Katur Dilio kita sangat nanti ucap Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah kang nutup dimati Gusti Allah kang gene sifat welas asih Gusti Allah sing gene sifat Rahman Rahim niki tepan kawula asmani panggung waktu Ki Ulul Katur Diwiryo. Muga-muga kanthi menika waktu panggung waktu anjenipun selo dadosaken dasaripun Mas Ulul Katur Dilio sageda tumut derek anggenipun mangayu bagyo muga-muga Mas Ulul Katur Dilio sak rombongan dados dalang ingkang kondang waca dados dalang ingkang mangke menangi jaman ingkang sae jaman ingkang boten kados niki muga-muga Mas Ulul dadi dalang ingkang sukses. Amin. Pengajian Mas Ulul saking kawula pengelola Kedung Kampak. Inggih Bapak. Matur sembah nuwun nggih. Dados papan iki diparingi tenger utawi asma dimulyakna watu kiye. Dimulyakna dadi jeneng Panggung Ki Ulul Katur Diwiryo. Alhamdulillah watu panggung Ki Ulul Katur Diwiryo ngesuk dadi cerita anak putu. Kim bendang tebet dadi petilasan moga bae. Iki sebabipun napa panggung menika ingkang pertama kula Bapak Ibu sedaya dinggo Ki Ulul Katur Diwiryo kados tampil kados menika. Niki dados panggung pertamanipun inggih menawa teng mriki golek panggung angel temen nemunan iki wong Banyumasan nggih Pak Ulul. Inggih kok waktu temper-temper kaya panggung. Boten tengere nang Kedung Kampak kados mengaten. Matur sembah nuwun Bapak. Matur nuwun muga-muga dadosan berkah barake Mas Ulul kali aliasa kita. Amin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dalam dia kan investasinya sawah, investasinya gamelan, nyongket petilasan. Dalam nong dia petilas, dia mau gapai, dia urung petilasan, dia mau ngejur. Jadi untuk perkara apa, untuk gagal dan lain-lain, ninyong kepengen mulia ngapakan dia. Intinya bisa waktu komentarnya kayak panggung, langkah-langkah nakama. Moga baik dari sekarang ikan hadir. Waktu panggung Curung Karto Diwiryo, mugi-mugi saben suran udah mesti wayangan nang kene karo kanca-kanca karya sasmita, intinya pada resik jiwa, resik raga, biar nang kene papane. Mugi-mugi dari lantaran puncara anggen kaula nguri-uri kabudayan Banyumas. Cekap semanten nggih badhe nerusaken lampah, mugi-mugi kali seru beda yuk kanca batir. Karya sasmita jawabannya apa? Karya sasmita jawabannya dedel uri kakasan dadar. Apa dedel dur teman-teman? Muter-muter desa ketakoni sapa-sapa ora ana sing ngerti kudine inyong nang endi jan. Apa iki bondo cepat. Udah. Ya kayak gertek. Ora diaring ana maning apa iki. Hai, ini ana wong mat, ayo laku ngene sisa aja tetep perpekine. Sisa. Sore-sore mandan peteng dene ana wong wadon mlaku sapa. Toba. Itu pangan apa aku sekar arum jenengane. Apa? Sekar arum balai. Sekar gue kembang arum wangi kembang ambune. Iya wangi. Kowe sapa? Aku Bangor. B-A-B-O-R Bangor. Bangor wong endi ora orang perlu ngerti. Panjenengan badhe napa? Boleh dipudi orang ngene ora ketemu. Apa yang gak ada ngelewangi boleh diayu? Orang sang boleh diikuti. Mending anget-anget bae yo. Astagfirullahaladzim.
yang mikir bojo bojane warna-warna. Maksudnya amat-amat gawe ngawedan. Oh, gue seneng deh. Ayo sedelah. Apa sih? Melipirani kono sedelah. Kono ceritani nabi-nabi. Ada kono. Ayo melipir sedelah jam penjelang tegang gagal temen. Pada perang-perangan kayak kaitan medeni banget. Sang bawa jane nang di tegere tinggal Amerika. Orang ketemu kalah. Rika di pateni tuli kang bali lakang. Ada dunga-dunga kayak gue kang tau. Nalika semana. Garing timik-timik. Timik-timik tetap. Celinguk ngalang ini bahasa celinguk karena bulu bawah lagi temenan. Kaget, berani mati, meladar maju, laporan ini maju. Apa kan melayu-melayu kayak gue? Bangun, pokoknya bangun nang apa bangun? Sebelum sumur apa? Udah! Apa baru? Anu kaya apa? Apa jenis belas sekali beletan untuk gue? Anak apa? Bawa dia untuk belas sekali beletan. Nih belas sekali buat berdiyo. Tapi sih bawa selingkuh kan? Bawa temenan nangisor. Pitar orangnya tetap laras. Ya jujur dari diuber-uber di pantai ini malah boleh patine dewek. Laporan di bocor. Bapak! Balik! Kurang ajar banget bocor namun mereka dan ayu-ayu. Kau malah yang dari temenan karo wong ya bapak. Kewek banget. Aku jatuh cinta 2000 kowe. Sakalanu dan ayu banget. Akan banget ambu. Oh. Menang banyak. Ini ngaku-ngaku limung-lim. Karena yuk banget dikokok. Sekarang dikokok banget. Orang dikan beri ini wakam lah. Kalau mari, ilana kau tulung. Kurang ajar Pak, kurang ajar. Dong narati banget. Berisik ya. Kalau turu bor pengen apa man? Minum berarti kunci malah terus. Malah kegoda memadun. Jadi kaya lo.
Jebule sing lagi wong wadon mau jebule putih ana yo ono iki. Mending jebule rek cipokan karo putih. Ini bunga-bunga karo putih nek. Ojo bina amit-amit. Ulangan persiman rasa-rasa tiyeng. Bulan aku putih deh. Saya kita kan dipateni, paten nang sapa? Anak-anak jene bermarah dewan mateni ini kok otot putih to yo. Putih tanya. Disepakati malih dadi wujuding raseksa saiki wis sudar ruwete wis ilang sukertane dadi Bathara malih. Ya malah itu sing seneng banget. Angger kaya wis sineksen gagah saisine bawon, kowe bakal teko kanugrahan lan pindah para masyarakat desa selanegara tak paringi kanugrahan. Anugerahane menapa? Inung ki dewane iwak, ya inung dewane banyu. Selanegara bakal kasih liwake akeh mergane anak betara haruna. Selanegara bakalan tuku berapa penindah loro kabeh. Ya kesepisan kedua kabeh pindho kedua. Salangnya nekat. Melu medio. Jati lang. Oke, hati serana. Amin. Minta kuntala. Amin. Amin. Seru banget. Ngapa sih, Bos?
Panayap! Ano yung nyemplon? Panayap na ura pa ninyo rin, siyang langi. Kalilip malat, di gawa. Ang gano'n ba?